Bolo isi kelendai. Hasilnya kelendaan koyo intip. Kemudian rasanya anget. Ini kan. Ikan kuah kita potong. Oke, makan berdiri coklat. Wis ya. Wis bos. Iki apa nenek iki? Ganti air. Jenenge calling fresh. Fresh jenenge bos. Ini Rasanya calling anget. fresh. Ini kayak nang kulkas. Kayak es sih rasanya. Masa anjir Dik, ngorok wae lho. Kok ditempeli es? Ngorok ora wae kira-kira. Kok kowe dadi mbang-mbang. Ijik ping loro neh iki. Heh? Heeh, telu. Telu. Ijik ping telu neh, Bos. Telu treatment meneh. Ijik dingenekne irunge men pesek didelep-delepne. Mendelep deh. Kayak wah. Strong. Ya wis bolo nanti kita lanjut sing treatment berikutnya. Bos, iki di blendrek ngene iki. Dikai salep. Salep bos. Wes ya. Berarti ini lah misalnya enek arep sing treatment apa ngono dhek konsultasi ini ning ndi? Apa langsung rene? Kesini biasanya kalau mau konsultasi sama dokter kita Bos kocone bos. Sok kamare dhek kaya kocong ngene iki ya, Dik ya. Alah. Ini sini lho. Iki iki nganu iki goran. ini loh. Vinil. Vinil untuk vinil lho iki. Iki Iya, Murah. tipis. iki ki nganu lho. Les koyoan. Tapi sing kandel. Wis mbul lah apa iki. Arep ganti treatment meneh. Iki cek dilapisi lho, Cek. Lapi. Iya, gak apa-apa, gak apa-apa. Gak apa-apa. Kapan didiamkan to? Diamkan berapa menit. Nah. Terus bos. Sret. Kayak muda manu kayak obat batuk. Kayak ngobat obat atuk kayak ngudek. Masker, guys. Srit. Wes sampe kuwi kae. Sing iki mung nggih apa, Mas? Gelas kini kemau mencerahkan Cerahkan wajah apa? dan bakteri penyebab kulit ngedop. Geruduk Dik Apa udan ya. mendung ya? Mendung paling. Wah. Kalau udan rasa balik lho, Dik.
Balik tetepan kowe. Sesuk ae lho, mangkatmu jam piro? Oh, enggak lelo pas WA. Yo jenenge perhatian yo ngono kuwi. Terus jam apa? Lho jare Senin. Oh. Dosen iki ngono ki lho, malah Sabtu jaluke. Padahal libur Sabtu sian. Bodoh. Iki cek suwe ra iki? Ya Allah, iya. Gluduk guys kayak ngono. Kayak ini. Apa HP ku, Mas? Masker bos. Tahapnya aduh memedas lu. Tahapnya di masker. Dioles. Kabeh nggo dingonone. Wes ana ya wes. Aku pas ya wis dadi. Iya. Prosesi pengolesan bos. Iki karek iki terakhir. Iki terus engko dikai sunscreen. Sunscreen penak. Oh, produk Romian. Lah yo karek seret. Wis dadi. Tapi lho bro, prosesi pengekean kuwi sunblock. Sunscreen. Kuwi pemrosesane sret. Deletek. Dilepo itu seret. Ya Allah, gluduk. Dan iki udan. Celirit. Celirit. Sret. Tapi kowe sesuk balik rene neh kapan, Dek? Minggu ngarep to. Seminggu pisan tak antuk. Yo tergantung kesibukan iki. Nek kayak nek kuliah barang ngono ae. Kudu kandel ngono gitu leponane. Kok ben dicopot penak deh. Oh, kok iso dicopot. Copot, Bos. Dicopot. Ngono ceritane.
Dewe, netek guyu. Aja guyu. Iya. Wah, digawe kumis barang, Bos. Dikumisi, Bos, kayak kumis. Kayak kumis kayak wong. Lah. Lah. Kumis. Ki bayangno es krim didilat. Ya wis Bos, iki ya wis gur ngene iki dilepo, nanti kita lanjutkan lagi proses tahap akhire kepiye kaya apa wis ngono kuwi. Nah, iki bola wis klendheki. Hasilnya klendhekane kaya intik. Kaya intik. Kira-kira mbok klendhek iki, sisa-sisane iki. Iki jadi bersih. Jadi resiki Bos. Suwi ya prosesnya ternyata berjam-jam ya. Suwi. 2 jaman ya. Wah. Malih kulitnya malih cerah alami. Ngono kuwi Bos, di balik layar. Mau waxing. Ya. Klet. Pil garing nih. Nah. C kurang. Celirit. Wes hilang. Wes iki garek tahap engko terakhir. Di apa nih terakhir? Pakai sunscreen. Sunscreen ge wis bolo berarti. Ngene iki. Sunscreen ku dadak ngenteni ora? Apa langsung go balik iso? Piye tuh? Hah? Lah iya maksudnya. Yo sasin gak. Lah iya ge adewe ge wis rampung. Ngono kuwi Bos. Wis ndak direkam lah. Sunscreen Bos. Ya wis bolo untuk konten hari ini ya sing ngene iki aja lali di like, di komen, di subscribe, di share sing akeh ben aku semangat ngonteneh pokoke. Nantikan konten-kontenku berikutnya.